Lah kok sampai tekan ana ing papan kene kuwi lho. Ana ngopo sejatine kuwi? Kula piyambak ugi mboten mangertosi Lho, Paman. kok ora pangerteni kuwi lho. Tegese sing kepiye ngono lho. Awit katresnan kula menika dipun percayani kaliyan Kanjeng Rama kula piyambak. Lah kados nang kuwi sapa jenenge? Mas, ketumen Paman. Pangeran Lembu Peteng dipercayai karo ramamu. Panjenengan Yen kaya mangkono nduk. Loro kembang sore. kudu dipun Melu paman wae bali ana ing Trenggalek. Wis to. Manut karo paman. Ayo, sare bintan. Bali ana ing Kadipaten Trenggalek. boten. Kula boten badhe nderek panjenengan dalem wonten Trenggalek. Lah banjur karepku sing kepiye? Kula badhe nenangake pikiran lan ati kula Paman. Ya wis ora dadi boyo apa yen to. Kowe andal bali pegayuh kaya ngono. Ning kowe aja kedrayok dalu. Aja nganti saparang-parang. Tak dudoy papan dunung. Munggah kaya ning Gunung Bulu wae. Adeka pertepan. Ning kowe aja gawe jeneng Roro Kembang Sore. Yen to wis madhep ana ing kono, kowe jejuluk empuk kuwi nanti. Aku sebarat salah-salah. Minak sopa Jebul. Panjenengan kok ngantos dugi mriki menika. Wonten wigatosipun. nggonku ngupadi Pangeran Lembu Peteng ana ing Banarawa. Banjur kowe ana papan kene wigati apa minak sopa? Ana ing pertapan Banarawa mau dadi dudah. Yen to panjenengan menika badhe ngupadi kahananipun Pangeran Lembu Peteng menika panjenengan menapa boten mangertosi. Jlentrena apa sing dadi kandhangmu kuwi mau? Yen to kados ngaten nggih kula badhe jlentreh. Pangeran Lembu Peteng menika sampun seda sakmenika. Apa? Pangeran Lembu Peteng tumekaning pati. Nggih, Aja keguyonan kandha marang Patih Harya Permada. kula boten gugecekan. Kula ngendika napa wontenipun? Bajingan. Minak sopa? Nggih kula. Sopo pawongan sing wani merjayani kelawan Pangeran Lembu Peteng? Nggih, menika Sang Adipati Bedalam. Adipati Bedalem. Nggih, leres. Bajingan. Apa ora mangerteni yen to Pangeran Lembu Peteng kuwi mau bakal dadi ratu ana ing Majapahit? Lah, menika kok boten dipun kalih. Minak sopa? Nggih kula. Sumingkira. Kula.
aku Patih Haryo Pramodo kang bakal goleki kelawan Adiwati Bedalem wis sumingkira minaswa Kula tak sumingkir. bajingan Bedalem. Aku antupik kabaran yen to pangeran Lembu Peteng tumekaning pati ning tanganmu. Pancene rata selai. Bedalem. Ana ngopo kowe wani merjayani kelawan pangeran Lembu Peteng? Pangeran Lembu Peteng wis gawe kucihaku. Babakan apa? Babakan katrihnan. Pangeran Lembu Peteng wis wani goncang marang anakku Roro Kembang Suri. Bedalem. Yen to pangeran Lembu Peteng tresna kelawan Roro Kembang Suri, sak mestine kowe seneng. Yen to Roro Kembang Suri iku sapa? Ana mung putrane Adiwati Bedalem bisa tresna kelawan pangeran Lembu Peteng. Kowe ngerti pangeran Lembu Peteng sing bakal ganteni kursi gading Prabu Brawijaya? Oh ngerti. Yen to Pangeran Lembu Peteng besok sing bakal nglingsir ke Prabon Majapahit. Nanging kowe ora bisa sakarepmu dhewe merjayani Lembu Peteng. Yo kene ora bisa. Sing bisa ngadili pangeran Lembu Peteng namung Prabu Brawijaya Majapahit. Haryo Pramodo, Bedalem. yen to kandhan ora sanjeblak. Kamangka Pangeran Lembu Peteng duwe kaluputan ning Kadipaten Betah. Bisa Prabu Brawijaya ngadili yen to duwe kaluputan ning Majapahit. Banjur timindakmu wis mbok anggap bener. Yo kene ora. Kowe wani merjayani pangeran Lembu Peteng. Aku Patih saka Majapahit Haryo Pramodo ora nrimake yen to kowe mateni kelawan Lembu Peteng. Yen ngono kuwi harus apik opati nyataning kowe Bedalem marjayani kelawan pangeran Lembu Peteng. Lho kuwi karmaning wong sing kurang ajar kelawan pangeran Majapahit. Yen to tak gua ana tengah ngalas kowe.
besok yen ana wong Majapahit sing nyebrang ning papan kene kuwi dadi mangsaning Bajul Putih. Sedang ini yang ramu sesaji bakal di kolongso. Nuwun Raden, anggenipun panjenengan mapan wonten ing mriki wonten paringgahe napa? Kalau nyatane Dipati Bedalem wani merjayani Pangeran Lembu Weteng. Kowe apa mangerteni babakan kuwi mau? Inggih, kula mangertosi. Kasunyataning Lembu Weteng punika sampun tumekaning palastra saking astaning Adipati Bedak. Nanging kowe kok meneng wae. Kula ajrih kowe ora sabelo lawan Majapahit, ora kandha, ora ngersaning Sinuwun Prabu Brawijaya. ning kasunyataning dinten punika kados pundi Raden? Yo, Kalang. Sakwise Bedalem tumekaning pati, nyataning Kadipaten Betak wis kumplang mesake para kawula ing Kadipaten Betak. Mula saka kuwi, Kalang, Inggih. Kadipaten Betak sakleker gentonge tak pasrahke kelawan Kalang. Panjenengan percados kaliyan Adipati Kang. Nanging Kalang, yen to tumindak nulingsir saka kautaman, ora sapa-sapa sing bakal ngadep nanging Patih Harya Pramodya. Inggih, inggih. Mulai isih
yen to dinaning iki aku duwe rasa tresna marang kowe wong ayu. Lah kok tumadaan panjenengan ngendikan kados ngaten? Panjenengan napa mboten kemutan yen to kula menika kadangipun panjenengan dalem. Kula tasih pasih dherek panjenengan lho Kang Mas. Wis ora idep dulur ki nomor 17. Kasunya karena ning dinaning iki bangono katresnaku wong ayu ringgit. Ora bisa. Kowe gelem nimbang katresnanku apa? Ora bisa. Bapak pindah aku kan dene rasa tresna dhumateng panjenengan Kang Mas. Roro ringgit. Kula dawuh. Sadurunge menawa tunggu mari peksa sepisan blas timbang ana katresnanku. Ora bisa. Aku dene rasa tresna marang kowe wae. Kowe gelem nimbang katresnanku. Bapak kula mboten tresna. Kowe kudu gelem nimbang katresnanku. Roro ringgit. Ngerti apa? Adipati Batak wis betak wis kemekane pati. Mula dinae sak lekere gentok apa sing dadi panguasane Adipati Kang. Lah kok panjenengan tega mentala. Sawentahipun Kang Mas Adipati kedalem sedaya kok panjenengan ngendikan kados ngaten napa boten? Prihatin to Kang Mas. Kowe ngerti apa? Mula iki wis dadi kajat lan niyate Adipati Kang. Yen ta ora bisa ndene sliramu lho iki. Paedah apa aku jemadar dadi Adipati. Hei. Imbang katresnan. Boten. Kowe tenang. Kula mboten kersa. Kowe kudu gelem nimbang katresnanku. Panjenengane kang Apa urip Pak iki cakep piye? Apa yang kuwi sapa? Cek kok sapa? kowe ngerti ning opo? Piye? Kowe ngerti opo? Kok iso ngerti apa lho? Aku sapamu? Yo dulurku tuwa. Lah kok iso biaya akan penjaya ponakanku dhewe? Wong tresna kuwi ora ngawas sapa wae. Pasoryane roh iki ayu aku duwe tresna. Apa aku kliru? Apa aku luput? Kleru, luput. Aku kaya wanita liya. Laine ora ringgit, ha? Kowe ngerti dhewe. Kadipaten bekak kuwi sing duweni saiki aku. Mula sok sapa sing dadi pepalaku bakal tak percaya dina iki. Ayo. Sampun sih, Mbok. Lah iya, kowe urip karo Simbok senajan ra nek bapak, ora usah apa-apa, masih ada iki wong desa. Nggih, Mbok. Ora kekurangan pangan ya iki yo. Atus sarwaka sarwana. Mboten mriki palang-palangan lho, Mbok. Sing tak jaluk ngene yo, aja nganti kecomran. Kudu engko caloro kuwi mau. Alah, masih nakal, Mbok. Masih nakal lho. Aja nakal to karo adine. Mboten, Mbok. Sarwaka
mangertosi. Kursi kule. Wah, ini. Anakmu ya yu. Oh, saiki sarwa karo sarwana kae. Wani gelut apa urung kowe? Lek Sarwaka lawan adikku Sarwana. Wani, Mboten. piye dadi wong lanang iki kudune ya wani gelut. Mara ning tanggul. Ning tunggul kono ya. Kados Ning Sarwaka. ngarsane paman Kasan Besari kowe tak kei akik. Ya, Lek Hasan Besari. Sarwaka lawan adik kula Sarwana. Mung pengen mulyake Jimbo. ya, apik tenan bebudenmu. Sarwana. Lek piye? Lekmu ki pengen kopi pahit karo mbakone sing rada apek ora kene iki ning ndi warunge, Cak? Mbak, Iya. kopi ijek, Mbak. Bubure ijek, Mbak. Lah, Rokoke, Mbak. Rokoke ijek, Mbak. golekno mbako apek karo omong mbako apek karo kopine sing pahit ya. Mbak, liye dalem mbak sing ngantem lho, Mbak. Wis kono. Ya Ayo, Mas. engko lek kowe ora duwe dhuwit ngomong Kasan Besari li'e sarwa-sarwana sing bayari. Oh, nggih, Lek. Ya. Wis pun. Ngoten. Iya, kok aku sing bayar ning. Galino enek apa ora warung pojok kae? Nggih, Sarwono, galino nek ora. Galino balik wae Mas. Ngene wae. Lek galino balik Sarwono karo aku ayo. Golek sing sisih kono ya. Aku ki perlu karo sampean lho yu. Nalika semono ki bapak ki kan duwe warisan, duwe tinggalan to yu. Tinggalane kae lho yu, sik to. Apa kae tombak para welang kae lho. Monggo ning tunggul kono ki akeh pagebluk yu. Ayo kuwi kan ya tinggalane bapak. Ning tunggul kono ki akeh pagebluk, bisa sirep, yen to katumbalan ya kuwi mau tombak para welang. Oh ngono. Jajal to aku pengen roh kaya apa saiki wujude yo, cukuken yo. Yo, pengen roh aku.
nyilih sesuk lak ya lek wis mari ya tak dalekne to yu. Iki dinane ora penting. Dina ki kabeh apik yu. Dinane iki mau taliwan sekolah. Wis jajal. Mbak, si Mbak, Kang Mas. sampai kayak pengsare Mbak. Mbak, Mbak, Mbok, Mbak, si Mbak, Mbok, Sarwono, si Mbak kapiye Sarwono? waduh Kang Mas. Mbak, yang ngono, terus si Mbak kayak gini, Sarwono, ayo ke pengadilan, Sarwono, Mbak. Hasan Besari, Ya apa? Simbok mati. Mati yo ben yo dipendem. Nyapa to mati Yo ben yo piye ora dipendem ku mambu. Lek Hasan Besari, tak tinggal tuku mbako ning papan kono wong sampean. Nyatane Simbok mati, sampean ngokon tuku aku mbako. Woi nyapa kowe Kowe terus arep milu-milu. Aja-aja sampean Apa? sing merjayani Simbok. Sik topik iki nyapa topik kowe kok milu wae. Kowe tak ngomong ning kene kowe engko mari-mari. Apa aku ning kono kowe ning kene? Ayo obos ae kowe. Iki jelas Hasan Besari. Iya. percayane Kang Mbok, paman. Yen to nyatane sampean tak ora kena tak anggap lek. Bajingan kowe ya. Oh. Untuk pawungan Kang Mas. Coba Gus. Kula dawuh Nganti mosah masih drodosan ngriwetmu. Ana ngopo kowe? Nggih, ngapunten. Patih Haryo Pramono. Ngapunten dalem sewu. Kados Simbok kula dipercayani kalian Hasan Besari. Kambokmu dipercayani Hasan Besari. Nggih, Leres. Banjur kowe kados pundi jaluk pengadilan. kasunggihan Aku Patih Haryo Pramono Majapahit. Babakan Hasan Besari aku sing ngrampungi. nggih Mula sapa kowe? kados pundi
kowe munggah ana ing Gunung Bolo. Nang kono ana padepokan. Nanging aku ora mangerteni dulunen. Kono nganggo nganut ilmu peteng apa ilmu putih. Yen to kowe njaluk pengadilan kono. Jumangka nek Gunung Bolo. Estu. Sarwono. Kampung kakake. Hasan Besari. Kowe yen to dijar-jarke tansaya ndondro. Keneng apa Kowe ngagem pusaka tombak klabang mbok gawe apa? tak mercayani kae wong sing nyripeti yen to aku kepengin munggahke anak muridku kalang bisa jumejer ratu ana ing Majapahit. Nyataning licik tumindakmu Hasan Besari. Apa kowe wani nyripeti ana ing papan kene? Kowe yo tanding ana patih Arya Pramada. Ora tadi kaya pangkaya. Hasan Besari tumekaning pati. Aku ora bakal meneng wae. Arya Pramada bakal goleki sumber perkara iki mau. Tumuju wonten ing Gunung Bolo. Nika bukti setya kula dumateng panjenengan. Wonten ing di pipi nanging kok sajake wonten rame-rame.
Mung badhe ningake batin lan jiwa raga kula. Aja kaya mangkono Roro Kembang Sore. Wonten tresna kula kirang masih boten sampun dipun percayane Kanjeng Rama kula piyambak. Ketika mentah Kanjeng Rama mungkin boten pernah nausin kados kula ibu. Nanging ajeng kados pundi malih. Punika sampun kedadosan kang kados ngaten. Kanjeng Rama tega nglawan kula ibu. Joroku sing sliramu kuwi mau mbok karep kengker. Ibu, ijo. Panjenenganipun kuwatos dumateng jiwa raga kula. Kula mapan wonten papan mriki punika. Ingkang kaping setunggal. Kula kepingin bales budi kalian Kang Mas Bumeten. Ingkang kaping kalih. Sing piye? Kula kepingin sinten ingkang dados kuciwaning batinku bakal tak sirnakake ibu. Roro Kembang Sore kula dawuh senajan sliramu kuwi wong wadon nggih. Ibu percaya marang sliramu. Aja sampe sliramu kuwi kuciwake marang kanjeng ibumu nggih Roro Kembang Sore. Panjenengan wates ibu. Yen to kados ngaten panjenengan diparing pangayoman dumateng kula. Iya, kula paring pangayoman dumateng panjenengan dalem. Sak sapa wae sing musik jiwa raga panjenengan. Kula musulipun. Ibu percaya marang sliramu nggih. Adi, mapan ini ya. Ini aku tuh dalam sarwaka kelawan sarwana wigatos kula ing papan mriki wonten lebih apa pitulungan marang panjenengan. Golek pitulungan. Kasih Jenengmu sapa? sarwaka adik kula sarwana. Sarwaka karo Sarwana. Wigatos kula ing papan mriki tiyang sepah kula diperjayani kalian Hasan Besari. Aku gelem paring pitulungan kelawan sliramu sakloro. Inggih. Nanging ana syarat saronane. Sapunika syarat sahranane napa sirsa
golek ana sing jenenge Adipati Kala. Kasihan. Yen kados ngoten Sing tambah iki dina tak paringi pusaka Adipati Kala pamerana pusaka iki. kasihan dawuh. Ya. Nggih. Lek ditekoni Adipati Kala ngersake pusaka iki kongkon sowan ngarsani Sang Resi. ya. Kasihan. Tak kanthil ing papan kene iki dina sliramu tumuju ana ing ngarsane Adipati Kala. Nggih. Nyusi yen cangkem ngoten. Ora ditambahi pangestu Nyusi. Ayo disarono. Empu Winardi. Sing kepiye Raden Bagus? Aku Patih Haryo Pramodo. Antupi kabaran yen to ning Gunung Bolo ana padepokan kang regem ya kuwi Empu Winardi. Bener. Pancen bener ya aku Empu Winardi. Sing karepmu kepiye? Bener kowe Empu Winardi. Yen to tak dulu kae Roro Ringgit lawan garwane Dipati bedalem ana ing kene. Ana wigati apa? Janjane kowe sapa, Empu Winardi? Jane aku ngerti yen to sliramu kuwi utusan saka Majapahit. Nanging sliramu ora mangerteni sejatine aku sapa. Ayo, longko suto wae. Janjane Empu Winardi iki mau sapa? Paman Patih Haryo Pramodo. Sing kapiye? Panjenengan supe kalian sandang penganggo kula. Nanging panjenengan ampun supe kalian swanten kula paman. Roro Kembang Sore. Roro Kembang Sore. Nganti kedadian kaya mangkene, nganti Roro Ringgit kelawan garwane bedalem munggah ana ing Gunung Bolo. Janjane sing dadi sumbere sapa? Punika hamung paman Adipati Kalang. Kalang, bajingan Kalang, nyatane sumbere perkara iki mung Kalang. Banjur iki mau aku ngutus kelawan Sarwaka kelawan Sarwono. Mana mesti bocah iki? Sarwaka kalian Sarwono sampun kula utus sowan ngarsane Adipati Kalang. Supaya ning Kersanipun paman Adipati Kalang punika tumekaning palastra. nanging ora kaya mangkono, ora seteng kuwi merjayani kelawan Kalang. Yo dinteni wae. Kalang bisa tumekani pati. Bocah loro ke mau muga-muga bisa kinasilan. Ayo ditenggo wae papan kene. Roro Kembang Sore. Muga-muga saged kinasilan paman.
Ini prajurit Kadipaten Kambulan Rukun. Kasembadan aku minangka dadi adipati kang mapan ning Tanggulangin uga kantuk kanugrahan sak lekering gendhong ana ing Kadipaten Betak. Yen ta kados ngaten, kula ugi sedaya para kadang mesti nyamanipun Kuya seneng. Iki lho. Kae dul sajak rame-rame kaya apa? Ana bocah nom-noman klambine kok iso sesean iki. Sajake pados pasuitan niku Kang Mas. Kisana Kula dawuh ngaku sapa kowe? kula Sarwaka kaliyan adik kula Sarwana. Sarwana karo Sarwaka kelawan Sarwana. Sarwana lawan Sarwaka. Sarwana kelawan sapa? Sarwana kelawan Sarwaka. Dai lho panjenengan menika saya subuh ketambah saya saliwang menika dos pundi to Kang Iya, Mas? Sarwana kelawan Sarwaka. Wani lubutan pot balan. Hene parigawe apa kowe, Gus? Gusti Adipati Talang. Gusti Adipati Talang. Kados wikantuk kula wonten ing papan mriki wonten wigatos. Wigatine Kula ing papan mriki madosi pados kasuwitan. golek apa? Pasuwitan. Allah. Allah. Kowe arep golek pegawean. Inggih Kowe megawe apa isone? kados kula napa-napa kersa. Kae, kowe isone apa? Semanten ibu kula. Sinuwun. Lah kok sajake wong setunggal menika kok lemes. Kowe mangan bocah desa iki bocah desa ora mangan kowe. Lah nggih kok sajake mosake. Wes ngene, Sarwana karo Sarwaka kowe tak trimo golek pegawean ning kene. Ngapunten dalem, Mas Adipati. Nggih sadurunge panjenengan rimo dhateng Sarwaka kelawan Sarwana. Nggih dicobi. Sarwaka kelawan Sarwana niku boten dados lare cilik. Kowe iso jotosan. Mas Banjur sing keduraanmu ki apa? Sing arep bondrene apa? Apa? adikku Sarwana. Nggih piye Mas? Kowe arep dudone apa? Nggih. Namung iki lho sinuwun. Kowe apa kuwi? Hai. Kowe apa kuwi? Niki. Hai. Kowe apa? Aku kuwi? jalan Mas.
apa? Ayo, bisa mana teman? Adikku Sarwono. Ben dinggep aji wis. Dudono. Wis saiki ngene. Kenapa to, Mas? Kowe wujude wis aji. Kowe wujude wis aji. Leres. Ya aku kepengin dene kowe banget atau kene piye? Riyen. Yen panjenengan nedhi pusaka aji kula. Wonten Syarat-syaratane apa, Dak? yen to panjenengan purun jumeneng berangkang kaping itu pusaka kula sakake panjenengan. Oke. Lah menika terus pundi to, Kang Mas? Wis to, Dok. Dipun panjenengan sago. Aku sago, sepenting aku bisa dene wis aji iki. Kawibawane gedhe. Piye? Mbok ketemu jane ndi? Kula kengken panjenengan nuju wonten Gunung Bolo. Ya, dinane iki bakal tak lakoni brangkang waton aku bisa dene wis aji. Di Sarwono aro. Berarti aku mak teko papan kene banjur kausarane piye? Wes berangkat meneh. Nyatane sampean cedak yo brangkang lho. Wes berangkat meneh. Brangkang lho karo itu lho. Janek kowe tre. Ape kapan maneh kaya ngene iki? Brangkang lho wae. Wes berangkat. Sopo? Ya. Apa itu kamu? Di Sarwono. Sarwono. Nyatane kowe sumber perkara iki kalah. Kowe bakal mati oleh tangane Pante Haryo Pamodro. Becik aku. Kalah. Wis tak perjayani. Nganti kulitmu kiwir-kiwir, tak cuwir-cuwir, isih bisa melayu.
bisa melayu. Ayo tanding yuda marang Arya Pramadra. Wis tumekaning pati tak berat tak beset kulite. Mula sapa kuwi wiwit dina iki papan panggonan iki bakal dadi tetenger kalambret. Rara Kembang Sore. Kados pundi pawartosipun Paman Adipati Kalang? Nyataning Adipati Kalang wis tumekaning pati. Yen to kados ngaten, sedaya menika sampun sirna. Iya. Monggo-monggo panjenengan mugi sedaya para kawula. Swanasane Kapas Prabu Prawijaya. Sakrene kabeh Mas ayo. Guru-guru ni rampung. Rara Kembang Sore.